aku ngene iki megawe tak lumpukne sil supaya anakku karo bojoku iso ngengek. Lah mangan tok ra ngengek terus piye? Iya. Wis sok komplit lah. Tak kei blonco 100. Nesu, mangatos nesu si dino takon minggat ning aku. Minggat to awakmu. Anake gawonen, omahe dolen. Siji syaraté. Apa dat? Aku melok. Alah, batang. Percil ganteng napa elek? Elek. Ganteng. Ngomong ganteng kurus sitok bojone tok. Alah, batal net. Wong arep sembahyang wudu nek ngentut kuwi batal. Labimu lho Mas aku. Iki Pak sapa? Aku isin. Iki Pak Manito. Iki Pak Manito. Apa jalan njaluk bot dikenane kula-kulane. Aku lho lanjah lho. Malah nangis. Tau wapok labimu. Ayo, sing banter ben ora kalangkei. Pinten, Pak? Selawe. Jenengan Selawe lho, Selawe lho wantun pinten. Wantun pinten Selawe? 2000 setengah. Iki melok aku. Eh sudah. Citro lupa mau nentu. Pak kuloman pak, kuloman pak, niku kuloman pak. Wes tak golek sembarang. Heh, kowe, kowe, piye? Antuk. Nesu. Tet, buat apa nih net? Tak pangan. Heh, goblok. Iki didang sik. Ngomong ulang tahun kaya ngene Pak Panito. Lurah ya ireng kaya ngene. Nyapa ngomong lurah ya. Mas intro. Mas. Minta iki. Iki ngomong-ngomong jalan dangdut. Rock Mas. Rock. Rock terus. Nyanyi rock lo Mas. Ora sah dikoplo. Aja dirubah koplo. Mas, niru. Sayang. Iya sayang. Betapa cintanya diriku padamu. Dimanapun kau berada, aku tetap di hatimu. Salah ngapusi. Metengo. Metengo. Urung tak apa-apa nih metengo. Yen kangen ngomongka rasa tiga. Ben nyanyi ngono kuwi lah jane seneng ngono kuwi. Wan, basmu gegeden. So Joko Tingkir jajal nyanyi sarang kalih kula. Sing ngene sik, sing ngene sik, sing ngene sik. Sing ngono engko. Sing ngene engko. Boloku tenang. Sing ngene engko. Tenang yo. Sing ngene jajal, sing ngene jajal. Jajal sing ngene iso. Seneng sik meneng. Joko Tingkir ngombe. Alah tuwek-tuwek tat kene. Gak kena tat. Kene iki tak nom-noma. Sing ngono. Jajal. Alam yo Joko Tingkir ngombe. Aku iki jago ku iki. Kalomu tuwek lho sing ngene. Sing ngene. Joko Tingkir ngombe. Bongko ora. Ngantuk ngene. Heh, sing kompak tenan sing rame iki lho. Sing rame. Joko Tingkir ngombe. Yen dipikir
Aja kalah kowe. Ngising-ngisini aku kowe. Joko Tingkir. Jadi pikir. Apal apa ora? Krik tercacah. Gurune nesu. Aku melakon aku. Yo jajal. Joko Tingkir. Kok bisa ngombe cuyu biasmu ya sampe arah-arah ini bareng-bareng ya Joko Tingkir ngombe dawet jadi pikir maraimu sholatullah salamullah adoha rasulillah bosi ini ngono bosi iya sing delok nyelot taun nyelot tokeh tokeh Exindo wis ya Exindo 57 luar biasa kamu ulang tahun yang ke-7 siap enek kelopo dicampur donat Pak Manito muga-muga sehat iya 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 eneng kelopo ditutul pitik Pak Panito kula nyuwun duwe bose guyu bose guyu kelos endang metu wong metu wong lah iya kan ya emang luar biasa acara pada malam hari ini Pak Det luar biasa syukuran Pak Det kebak rasa syukur masyarakat yang ada di opo motisane luyu ngluyu ngluyu awake dhewe ping pindho lho tet ning kene iki. Ping pindho jaman Agustus tahun cek urung kena kepet 19. Covid. Kepet biahmu sangkil Covid ya kepet. Covid 19 awake dhewe ning kene. Ning kene. Wah, saiki ketemu akeh. Masyaallah. Didongakne masyarakat kabeh sehat. Didongakne sing duwe urung duwe jodoh ndang cedhak jodone. Amin. Sing rondo aja ngliterae. Sing duda ya ngono dan didongakne oleh perawan. Nah. Buanter rondo kowe duda kita kaya. Amin. Sing tuwek-tuwek, sing lansia. Lansia. Ya diparingi sehat, amin. Lahir batin. Amin. Sebab apa ya kanggo modal besok awake dhewe ning swargane Gusti Allah. Amin. Oh. Ngono Pak Det. Dadi luar biasa pada malam hari ini Pak Det. Ya. Beteke apa Exindo 57 ki nyenengne masyarakat. Paham gak kowe? Iya. Iki ora mung dipek dhewe. Ora. Dadi rezeki saka Gusti Allah iki ora mung dipangan dhewe karo Pak Panito, kanggo masyarakat, kanggo tangga-tanggane, kanggo karyayame, karyawan ayam diasmu. Karyawan. Iki Pak Panito wis dawuh, umpamane masyarakat kene anjene. Umpamane acara iki sukses pada malam hari ini piye, Dik? Sukses ditanggap koyo ngene iki telung dina pisan, Pak Det. Carane piye ngono? Delok YouTube goblok iso to cengoh men kok rumah saku. Ya ora ngulung ngono lho ngomongin lesuwan. Mbah lurahe kowe roh ora? Ya nyapa? Pautih Mbah lurah kene. Astagfirullahaladzim. aku cetuk lurahe Caca. Wadah, lurah iso pautih kaya ngene iki kondi wong iki. Cina turunan Cina. Tapi suwi ngedep seleb, selebe kobong. Oh, dadi ini Cina ireng. Seneng guyon Pak Det Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah kapanane tau ning marane panggung rejo jaman omahe dhewe sik ning gunung. Ya. Ya iki terus rene iki mau lah kok teko cethuk nyalami aku tak kira sapa. Jan, aku lurah Mas. Mas, lha mlakune idut-idut-idut ngono to. Tapi malah alhamdulillah tenan lho. Enek tamu teko, wis langsung dikapakne. Mbah Lurah ning ngarep. Ning ngarep. Mas Percil pun darno apa dereng? Lho, dereng, Mbah. Langsung det. Durung mangan e. Kon ning toilet nguyuh sik. Ngono. Ya kon dahar sik diaturi ning masakane wong kene aku mangan ning kono enek sapi, enek wedhus. Wah, sop wedhus, Cil. Asem-asem wedhus, asem-asem. Lha enek kecute to? Asem-asem wedhus tenan. Tak pangan sayang aku untune gak kuat. Daginge ora ya. Lho daginge empuk. Aku untune gak kuat. Untune untungmu sing gak ora. Untune apa? Untune weduse. Untune wedus ora kuat. Ora kuat. Lah mbok badhok sak ndas-ndase.
wong kok bocah iki rumangsaku wong ora ngerti wong kene iki wong pelit-pelite wong kene. Heh ngawur iki awakmu iki koyo ngene iki masyarakat ini pelat-pelit Pak Eksindo, Pak Panito iki apa yo wong pelit. Lah wingi wong kene lak mbleh wedhus pupune ra diketokne. Lihat apa terdiri-dirikne ning kamar. Ora pupune sing mbleh kan rambut diketokne ora merangsang iki wong goblok kuwi rumangsaku. Ya tunggalane untumu lho kok rumangsaku. Iki ning kene apa lho daran apa sing ra nek kacang. Mangan apa kuwi? Kacang cuwilik-cilik. Karo telo. Kowe balurah paling mbok telo sawatos jane wis. Ora iki piyu sak mene-mene. Koro sak mene-mene tenan. Tak pangan pih yo cil, masyaallah. Asin lah gobloknmu. Kowe iki berarti mbok campuri uyah. Tak campuri ning kono kuwi, tak dadekne sitok. Wis sembarang iki enek ning enek. Apa meneh iki sing ndelok mayoritas dari kaula muda luar biasa. Bocah nom ngene iki lho, tertib enak nah. Disawang. Acungkan jempol untuk kaula muda sini. Nah. Luar biasa. Ibu-ibu juga ngono. Delok-delok ya ampun, kudunge anyar-anyar net. Iku lho sing kono kudung pinge lho enek. Blandrole sekan 15.000. Tukune ning pasar endi ketok. Iya Pak, cara kemping. Ping. Ngono kuwi mangsamu sore mos ngomong karo putune. Ngomong piye? Karo anake. Tun, kowe ndelok percil apa ora? Ngono kuwi. I sore wis wedaan gedimblek tet pok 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 pok. Budal rene. Budale bar magrib cengkling wis budal. Marek ngono nek Siti sowi macake. Ayo Po Yuti, kosek toh. Ayo. Kuwi wong wedok awake dhewe itu harus nuwun sewu. Wong wedok iki piye awake dhewe carane kita mencintai seorang istri. ISTRI. Lho, istana tempat ridho Ilahi. Paham to kowe? Dadi awake dhewe iki gawe kene iki kanggo keluarga. Kanggo keluarga, kanggo bojo, kanggo wong wedok. Nah, aku ngene iki megawe tak lumpukne sil supaya anakku karo bojoku iso ngengek. Mangan. Lah mangan tok ra ngengek terus piye? Iya. Wis iso komplit lah. iso komplit. Iya. Iso komplit. Ya Pak ya. Iya. Supaya iso ngengek. Iya. Iso mangan. Mangan tok ngengek iki atau ora jadi penyakit. Iya. Dadi iso komplit lah Pak. Komplit. Dadi umpamane ngene iki wong kowe nyambut gawe ngene karo Pak Panito ditelepon karo rene karo Mbak Lurah telepon karo rene. Ngene iki terus entuk kaya paribasan sedina 1 juta mbok kene bojomu piro? Tak kene kabeh. Goblok. Oleh sak yuto, kaya sak yuto itu terus mbok kene sapa? Bojomu kabeh. Bojoku kabeh cel wong jenenge wong. Aku seorang pemimpin sing jujur. Wis pemimpin cengoh kuwi ya kowe. Lah nek awakmu oleh 1 juta kaya oleh 1 juta. Juta sedina kok oleh 1 juta dikene bojo kuwi sing 150. Heh. Masuk. Awakmu kene 1 juta kene 150 njaluk tas tus bendino. Wiki. Loh, orane ngono 150 gakne bojo. Sing 150 ditabung 700 dana kenakalan iku lho, Dat. Sing penting sono. Aja dicontoh. Lah, nyapa ora dicontoh? Nah, kuwi kedadian karo bojoku tenanan, Cil. Tak kei blonco 100. Deh, nesu 200, nesu 500, nesu sidina tak kon minggat ning aku. Mas, tenang. Aja ngono. Minggat to. Aja nesu ngono. Mbok masa ta bojomu merongos ora leh nesu, Dat. Aja nesu. Kowe tenanan iki. Kok iso nesu? Minggat to awakmu. Anake gawonen, omahe dolen. Siji syaratte. Apa, Dat? Aku melok. Alah, batang iki rumah sakit. Lah bener to. Lah kowe melok padha ora minggat kuwi jenenge transmigrasi goblok. Kok rumah saku, roh masyarakat kene iki kabeh. Iki masyarakat sak meneh biyane pengen neruh gantenge percil. Alah. Apa ya percaya sampean? Lho, percaya. Tekokno lara percaya. Percil gandeng nopo elek? Mbak percil. Sepurane, Dat. Iki jane musuh. Lah iki lho kancaku. Tekokno. Iki musuh iki. Joko Tingkir apa? Oke. Kuwi tak takoni. Kuwi lho kancaku. Percil gandeng nopo elek? Dat. Mbak percil elek. Kuwi wong tak cah enom to. Kuwi ancene anake ning kono. Iya, oh, bolone ngene. Lho. Are cilik-cilik mesti cilik-cilik. Tak cilik lho jujur. Hei, sing biyanter. Percil ganteng apa elek? Minggat to. Cilik wong nesu. Beda karo iki le tek kono ora percaya. Masa? Tek kono. Kuntet ganteng apa elek? Makasih.
jajal rombongan. Iki sing duwe aku. Jajal sing duwe aku. Rombongan bendino nyambut gawe karo bendino ngerti. Pak Panito kuwi lak opo ki lak ning kerja. Kuwi budal jam 12, budal jam 1 ora nek sing nyek. Anak buah ora nek sing wani. Padha karo rombongan aku, Pak. Iki bocah-bocah iki aku nggo tak heng ngene mlakune ngene, Pak. Bocah-bocah. Padha, Pak. Iki bocah-bocah iki kok sampe, "Hei, jam segini kok baru datang?" Iya. Budal jam berapa? Jam 12. Jam 1 kok baru datang? Langsung dumuk-dumuk ngene, Pak. Sepentene sepi. Iki arek-arek iki cacah. Jadi dibuktekne nggih. Iki rombongane dhewe. Percel ganteng napa elek? Elek. Ganteng. Ngomong ganteng kurus tok bojone tok. Lah maksamu aku itu selalu mencintai seorang istri, Kak. Bojoku kaya ngene iki tak openi le. Bojomu kaya ngono apa gelem openi untu sik merongos. Iki wis tak tukokne, pengen ayu tak tukokne wedak iki ndak iso putih. Tak wedak indut saiki. Masa? Dadi ketok untu tok. Ya ora leh nesu, ora leh nesu. Wong wedok iku kudu diopeni, Tet. Umpamane wong wedok kok njaluk skincare, sak wayah-wayah njaluk skincare, tukokne ben lot ayu. Wis tak tukokne lho, Cil. Kuwi sing rego 500. Skincare apa oli? Ngomong 500. Tak tukokne. Skincare iki sak yuta luweh. Bojomu ben glodoki dadi anakmu lho. Paham gak kowe iki? Bojoku iki ya Allah, kowe aja ngomongne bojoku najang bojoku merongos. Iki wong modern mengikuti zaman sekarang tato tok kene punggung, Cil. Kadas no dengan akhir aku. Enggak tuku obat kadas sih ke bojomu toh. Oh, rumah saku. Uang kok ora ngerti. Kamu tuh harus menghibur masyarakat kene. Sing penting wis didongakne rampung. Mbah Lurah dongakne sehat. Pak Panito dongakne sehat. Kuwi penting Pak Panito. Kuwi didongakne. Kabeh didongakne. Mas kula munggah. Oh, aman aman. Nadanya A Kakak. Coba Pak Kundat agak maju. Jangan. Nah. Nyanyi ngopo? Kok iso jangan nih lho? Jangan aseman nih lho? Aduh kan kayak koyone tekok jangan. Ini berbahasa Indonesia. Oh iya. Jangan kau tanamkan. Iki dangdut gendeng weh. Kondinti. Kowe tekan dinti to goblokmu. Lagu iki sing penak ternyata lagune apa ana lho kok masak. Bos kok konoan lho wong edan. Nyanyi mbok kaya aku. Nyanyi yo. Dajal. Diamar. Hey ala sola. Alah ngentut. Batal, Net. Wong arep sembayang wudu nek ngentut, kuwi batal. Batal kuwi. Arek iki ora ngerti tak aturan wudu. Hayya las salat. Aduh, kok yo ngentut jane mbathok opo? Jane mbathok opo awakmu iki? Kuwi gak oleh ya, Net. Gak oleh batal ngene iki. Mlebu mesin gak oleh. Gak oleh. Sing tenanan. Batok apa tak gemes. So. Hayya 'alas shalah. Wudu, wudu. Wudu. Wudu cedakmu enggak apa-apa. Ya ora apa-apa. Labimu lho masaku. Wong kok nembang isi kapi damar opo lelen iki tembangi kena digawe pitutur ya nek buyar opo kawin nyawang teka teriko kurang yakin lelen opo damar kadung ambyar
mandet buyar ojo buyar rek ngawur wengi ulak saling sayang menyayangi dan saling cinta mencintai. Kalau emang kamu menyayangi seseorang dan dia harus lahir batin. Lahir batin. Lah kita ibu ya. Lelen damar opo? Rapi karo rondo. Rondo apa-apa rek? Apa sebab rondo? Sebab wis ambo. Kadung duwe niat ati ojo mamang mumpung dereng minggat walas iki ilang. Mbah meneh bapakmu Yeni. Yeni. Yeni katok. Yeni sapa rek? Yeni Angki Inka. Kowe kono kene jajal aku. Nadane digawe kelenti. Sisi tak idoni lho dat. Lah kok iso kaya telo-telo rupane kaya ampe setrum sayange ngono kuwi lho. Iki contone umpamane sing biasane YouTube kae lho. Kowe paham gak? Yeah. Sing trending siji. Joko Tingkir. Iya, iki lagu sing wong loro. Digawe kelendi, digawe ketiki nyawa. Ambil tangane lho. Jangkrik ngene-ngene nih. Agak. Gini lho. Kowe ceritane sing wedok, Dad. Kowe iki sing wedok. Ngene tak kei lungguh. Tak kei lungguh ya, Dad. Ben ketok apik, Dad. Ya. Ngene. Ayo. Aku ya sing ngene ya. Keting aku. Diamar apa lele? Buyar apa kawe? Tak rasa-rasane aku wis kuat Mas karo sampean. Bola-bali kok kaya ngono. Ini ben kaya wedok. Lho. Lah kok ngomong? Sapa ngomong butak? Sama mau budak? Ini gundul. Gundul yang tertunda. Bener mas, buta ya mas. Gue tadi bojoku. Ah, di kenane. Amret. Iki loh, gue kudu sing apik. Dadi nyontoni masyarakat, lak tukarane aja ngene iki. Paham gak? Oke. Oke. Diamar. Apa lele? Ayo mbok gemi ya tadi. Buyar. Eh, kowe ngomong, kowe critane iki aku iki lumadoh ora muleh-muleh, nekane tak rabi jebul kowe ora gelem ya critane. Diamar apa lelen? Wis pirang-pirangne taun tak rasak-rasakne ati ku lara lho, Mas. Buyar apa kawe? Bolak-balik dilamar, jebul kaya-kaya ngono kuwi. Nyawang sekat. Oh alas. Duwe pacar situ umbelen. Kurang yakin. Minggat to. Aku mbok gledakne kaya kene dadi kepot. Kadung duwe niat. Gelem ora to, Dik? Ora. Aku wis muni terus. Hati. Sampai sudah menyakiti hatiku. Ojo mamang keting aku. Kuwi aja ngono. Aku lho sayang tenan karo kamu. Ayo ra bisa iki. Sampun wis nglorone atiku wis pirang-pirang ne taun. Ngaliyo. Aku lho seneng karo awakmu tenan. Ora, aku wis ra seneng. Lah kowe lek ra seneng kowe berarti nek wong liya. Mending buyar tinimbang aku kawin. Kowe berarti duwe wong liya. Aku ra duwe sapa-sapa lho, Mas. Lho kowe mau wong lanang mau sapa? Pak Panito. Lah terus sing sitoke. Dadi ngono ya? Tapi kowe saiki karo sapa? Aku karo arek-arek kuwi lho. Lho kowe wis duwe pacar neh. Ora lho, Mas. Lah kok kowe kondo karo aku? Nek kowe duwe pacar neh. Heh. Kok ora kondo-kondo aku? Katosen lho, Bang. Atiku wis lara. Atiku lara. Kowe kok ora omong aku? Kowe kok wis duwe pacar neh. Aku lho kurang apa karo awak?
bapakmu. Asui. Nyapa? Aku sakit kesel kudet. Loh kowe aku sentek apa-apa karo bapakmu? Dengaren loro iki. Mbok tutup. Ya bongko kancane tutupe ra mbok buka. Diamar opo lele buyar opo kawin nyawang reka teriko kurang nyate mula wes ngomong dek sayang baru pulang kamu ya aku tunggu lo sudah lama aku tas teko lo dek. Ya ampun kowe teko nggo apa aku njaluk duwit Mas digen bayar terop sesuk jarene pirabi endi duwit saiki enak apa ora kok dingaran awakmu kaya ngono kuwi kowe nggawa duwit apa ora aku pirang-pirangane taun ra teko karo awakmu cek sayang aku tetep sayang aku wong setia iki saiki masang terop nanggap wayang iki penake piye duwit endi Mas kaya aku mau lho duwit endi kowe nggawa duwit apa ora iki wong lanang piye kowe ya wong lanang wis kene tak golekne terop wis tak golekne sembarang kowe ah, kira aku dateng omega. Ah, jancuk. Lesu. Kowe ora leh lesu lho, Dan. Ora leh lesu. Kowe kok lho, lha kowe critane piye to? Ya ora nesu awakku iki arep ngelamar awakmu tak jak rabi. Lah aku gelem aku ngenteni 3 tahun, terop lho 3 tahun sampai ora dibongkar. Yo, opo ora karaten mule. Karep diantem udan, diantem panas ora karaten mule. Lho wasamu iki menghibur masyarakat iki ben seneng Pak Tet. Contone, kowe roh iki guyon maton. Tak sapa? Tak sapa? Ngomong. Iki tak percel iki. Iya. Jo sembrono kowe. Bahasane aku malah bosen tak iya. Lho iya awakmu. Iki mangsamu aku wis nglatih bocah-bocah. Kabeh iki PS Selindro Mas, Selindro. Selindro coba. Deloan ya. Tarian deloan lak sampai enek kerune salah no kler ono dan jajal iki pamundutane panitia mau kene sing kene kene tia kene ya deloan agak maju sini sayang kene Selindro Mas Selindro marana iki jenenge jogetan Pak Net lak mbiyen jenenge jogetan pitik-pitikan iki mentok angkrem. Beda-beda. Modele beda ya. Ulan nandung-andung. Sik kene-kene. Lindro. Yong. Dudu. Padang bulane padang. Oh, ben beda. Pang, Pak, Pak. Iya to ya. Delon ya. Padang bulan nong peseser yang nyuwangi sekaya ume ya padang bulan nong peseser yang nyuwangi kenclang kencong segarane kaya kocok itu sore anak lagor podo lho niki lho dulon bulan nang pasisir dua kali wangi gila, padang ya. Bulan telu dok telu neng pasisir telu deh banyuwangi kinclong iya ora iya ora aku coba heh seurung iki tak delokne kabeh tak ben roh apa kabeh ka iso kabeh iki kene iki ini delokan iki ping pira njaluk ping pira loro loro telu yo papat yo lima iso le pinter lah kene iki. Akhirnya, apa tiang bulan nong pesisir biayuang ayo siji loro telu telu papat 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 tiang bulan nong pesisir
Raden. Pinter ora? Jagoku ya enek sing kuat. Endi? Enek. Loh. Iki bojoku e. Iki jago sing nglatih ben bengi yo aku. Iki. Mosok? Lah genjot ping pira e kuat iki? Anjene mbiyen becak, Dan. Coba sayang cantikku, dua aja cukup untuk kamu. Orang secantik kamu dua aja cukup. Apa dia bulan nang pesisir dia nyuwangi awas siji loro asik. Nah. Apa dia bulan nang pesisir topora kuat enek sing lebih kuat di sana sayang iki ojo sembrono ya iki dinyeklek pisan ora mendal iki. Iki tahun ngarep duta Blitar kirim ning Amerika digawe apa padha ditu karo Mike Tyson akhire duduhno kekuatane sampean iya ya sayangku tenan kuat Pradet kuat lah sampean ra kuat geblak lho iki engko alah ora percaya kowe digenjot pisan ae protol kowe pitu heh padang bulan nang pesisir bianyu beres lagi beres macan aduh nasi ngarep aku lah iso ya temu depenarin aduh assalamualaikum nyapa BCA bareng rekening bareng ya beres mau kuwi beres tet sik menang menang sik tet buat apa nih tet tak pangan goblok iki didang sik cowong ah kuwi lha kok iso langsung dipangan umur. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Panito nomor rekeningnya BRI lebih sih apa Panito? Ojo lali mengkita. Dongamu lo goblok. Piye jajal? Lali aku. Assalamualaikum salam. Selamat sore. Jam setan beri bayangan dulu panas pati rembayak kacang hijau. Pak Panito nyawar-nyawar ya rapopo Pak Panito. Sindul 57 ini ulang tahun kepitu. Masa ora nang opo-opo nang sebab apa? Ngomong ulang tahun koyo ngene Pak Panito. Lurah yo ireng koyo ngene. Nyapa ngomong lurah ya. Aku ki ndonga. Aku ki ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun matur kanjeng. Mosok gak krungu blas Pak Panito ngene. Dadi lu kon munggah 100 gak enek blas. Iya cil panjane lurah ireng tenan. Yit. Wes. Monggo. Gak kena dat. Kuwi ketoke kita yang mulai ya semua ini tak ada tinggal dah. Eh alah, gak ngerti nih pancen kudu nanggo remote ku. Kowe sapa? Alah, dati dan dati. Awak. Iki kelebon. Gini. Assalamualaikum, salam. Terus. Aura tiga dua kayu-kayu ya rapopo lah. Kemana lah. Mejo-mejo ya. Kapan itu misalnya? Assalamualaikum. Iki Pak Lurai sapa? Balurah tet. Iki kelebon iki wis tak cukune rambut sing viral Gus Miftah. Rambute Gus Miftah.
Ya. Ben wedi. Kowe wedi apa ora? Ndak wedi. Gak wedi ndak. Eh, celuk Mbak Lurah. Iki Mbak. Eh, assalamualaikum salam. Jenengmu sapa? Endang Tuliem. Kok iso Endang Tuliem? Apa maksudnya? Endang Tuliem Budek. Oh, jenenge Endang Tuliem Budek. Iya, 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 iya. Kok Tuliem iki maksudmu piye? Ya entul-entul yem yem. Oh, dientul-entul ben iso ayem. Iki Lurandi. Assalamualaikum salam. Astagan salam. Napa istegan barang istegan cilok. Ya. Apa lera-leranya balura juragan ni mau sinten namine? Panito. Pato. Celono balura dan. Ini rak digapi tenanan. Aku segeri goblok. Rumahku bocah cengong iki rumahku. Pak. Pak Panito. Gak iki balura. Balura, Mbak. Balura. Aku lera ditambani Mbak Lurah mau balik, mau balik. Mbak Lurah. Aku lera ditambani Mbak Lurah mau. Kowe njaluk tombo apa Mbak Lurah? Mbak Lurah gowo endi to? Gowo menyan ya Mbak Lurah. Enggak usum jemit radoyan menyan saiki. Mbak Lurah iki ra ketok ya. Mbak anu napa niku apa sing usume apa segelas? Usume pokoke nek klawer-klawer abang aku yo mari. Oh iya iya iya. Dadat celon tinggal dadat balurah nek ora dadat balurah mau rene ya wong ya wis ngek are-are mau gak iya mau balurah ra ketok ndi to balurah mbah eh mbah sama rene mbah sama rene diluk ae jeneng wis ora usah nggowo apa mbah wis sing lek ora rene aku mau aja mbah aja masak grok-grok sak tindak ae sapa alae sapa delok iya iya kayak Mbak Lurah kalau Mbak Lurah kayak koncoku iya kalau Mbak Lurah ketekok kalau gue surah usah gembreneng aja ya dok gue sabar nah Mbak Lurah dadi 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 Masa iki Mbak Lurah? Iya iki Mbak Lurah. Mbah, niki dipadosi Endang Tuliem, Mbah. Mbak Lurah aja melu-melu dadi jemite kalah pamor. Gampang dadi e iki. Iya. Niki lho Mbak Lurah, kuwi lho sene Mbak Lurah pengen ngomong apa? Mbak Lurah. Nggih. Kula ajenge nagih jenengan. Oh nggih, nagih napa? Jenengan riyen nate utang kula. Lho. Utang apa? Utang napa? Mbak Lurah mbiyen tau nduwe utang aku 350. Lho. Maksudnya telu sakit iki. Lho kok akeh men mundhak to? Alah tenan. Lho kok anakane wah akeh men iku. Pak Lurah. Kowe kowe njaluk piye besok kowe ngomong-ngomong. Pun Mbah. Pun. Lah. Mbah. Ha, Mbah Lurah ngono lho. Enggak usah, Mbah. Enggak usah. Kene-kene ben ra ketok. Wis utangku tak saur iki, panggah ora neng kandhane. Pak Lurah. Nggih. Lah terus sing gemblonjo anake jenengan nika. Oh, tak semayani sesuk. Aku mbiyen niki anu lho gandeng Pak Lurah suwi. Masa? Masa karo Mbak Lurah iki suwi? Aku mbiyen karo Mbak Lurah nduwe anak telu enggak enek ndase. Ganti nendas kacang ijo. Lho ngipi to niku? Mbak Lurah. Nggih. Anu empon niki. Empon. Ya wis dikeki lho ya. Ya wis ra apa-apa timbang blas. Waras, waras. Mbah Lurah Panun niku nggih lurah. Lurah Paryono niku nggih lurah. Niku. Kan mriki sedo ayo. Mbah Lurah. Tase niki, Mbah. Oh, tase lurah niki. Enten pinten lurahe? Dalem. Enten pinten? Entene sekawan. Oh, sekawan kon rene kabeh. Sing kalih dereng enten. Mbah ya kon rene. Tulung tenan niki. Mbah Parno nggih. Paryono, Mbak Paryono. Mbak Paryono, Mbak sinten melih, Mbah? Mbak Panut. Mbak Paryono, Mbak Panut. Terus sinten melih? Iki. Niku Mbak Lurah Paryono kali Mbak Lurah Panut. Ayo, Cak. Mbak Lurah nang rene, Mbak Lurah. Hei, aja rundingan ning kono. Aja rundingan ning kono. Mbak Lurah.
rundingan gini kene. Kene. Dicelok malah rundingan. Pergi kayak piro kowe. Aku saya ketahe. Lurah iki piye kok rasane. Pak Andrianto ndi? Lurah Lengkong iki urung. Andre, iki tenan iki yus, pokoknya digawe yes. Dhewe. Matur nuwun lho Mbak, niki pun nglempakaken guyon maton teng mriki, pokoknya paringi sehat sedanten. Dongane sing apik. Iki lurah komplit ning kene. Lurah komplit. Jolak sarep njaluk opo. Aduh, dong aku ya apik-apik. Lah iya. Apa kok lah aku disangoni ya dong aku apik. Ya iya. Ya ancen iki demit kere kok dadi ya wis. Ya wong sang utuk. Lah demit ora ner-ner demit ta. Kabeh arep nyapo terus. Masalah seragam. Masalah aman. Ya. Wes, wes komplit, wes karmu piye? Ora nek sing kuru lurae. Wedi gedhi. Tenan. Masyaallah. Mbah, niki sampun. Mbah lurah niko anu Mbah lurah sing nem ti ambak lurah pundi? Iki to. Niki lurah Woko Channel. Mbah lurah Woko nggih. Iki Mbak Lurah kabeh, saene Mbak niki Mbak Lurah kabeh. Mbak Lurah kabeh niku wong pun semayanan pintenan. Apa ini? Heh, demit nek kene pintenan iki jane kocok demit iki jane. Iki sing penting ki ikhlas, kowe iki sing penting waras ngono lho. Iya, sapa ngerti semayanan iki pira ono kan genah hitung-hitungane. Heh, rene. Kowe aja ngisi-ngisini grupku kowe. Kowe iki ngisi-ngisi perkara duit temen titik kae pira kudu matur nuwun ora sok ngono lho, ora usah njaluk-njaluk ne. Mbah, Mbah, sini kok pun satu sulbah, amun sakit ngisi-ngisi ini makin gue. Oke. Oke. Nek, bro. Dalam, dalam. Oke, bos. Oke. Sik, sik. Pak bos. Eh, sik, sik. Gila, Mbak Lurah wis kabeh nih gini tau. Wes. Iki kan kabeh ini acara ini karo Pak Panito ini. Wiyo, wiyo sing duwe. Pak To. Iya. Pak. Iya. Lah, Pak. Lah. Lah iki, lah iki, lah iki. Pak Panito, sing duwe wilayah kene Pak Panito. Paham enggak? Oh, Pak To. Anu diitung nih sik sing genah Pak To. Pun Pak To, terus sakai duit dangkelan jati kowe kekno. Yo, ngantemne cengele waras iki kok ndang. Lah, iki komplit iki ngene kene kowe ngomong apa ae oleh. Paham. Sing penting kabeh ditungane pokok seger waras. Apa seger waras tak tungane seger waras selamat rezekine baloka. Amin, amin. Ngono kuwi ndonga. Aku ndonga api-api. Cekelen ten cekelen melayu ngono. Kowe ngisin-ngisini aku ngene iki lho aku ora pernah jaluk-jaluk ngene iki mangsamu. Aku isin jare iki. Genahno lho ya. Iki Pak Panito. Apa jalan jalo bose? Pak. Ala Pak To. Iki iki bose iki ya iki. Pak Panito Exindo ya iki. Iki Exindo 57. Ya iki ulang tahun yang ke-7 tahun iki pas ulang tahunne. Dadi kowe wis ora usah cerewet ya lambemu. Kowe ngisi-ngisine aku. Aku lho ora pernah ngene iki sampai ngemis-ngemis kaya ngene iki. Bener omongane sen. Cah kowe. Ngemis-ngemis. Digenane. Aku lho ora ngemis wong jenenge ulang tahun ke-7 paling gak preyo pitu. Ya tapi aja kaya ngono kuwi lambene jolak-jaluk jolak-jaluk. Aku gak jaluk. Lah kok lambemu kaya ngene? Digenane kira-kira. Aku lho ora jaluk. Ayo, sing banter ben ora kelangkei. Wong kok ya iki ya ngono lho. Lah iya, sandalmu. Kok enggak penak nang. Eh, lungguh kene iki lungguh kene kuwi aja ngalih. Kuwi lungguh kene. Iki Mbak Lurah sik, Mbak Lurah sik. Lak bos engko. He, Mbak Lurah bareng ngekek ya ora usah ditampani sing sini. Ditekno no tampani. Iki sing tak tampani sing ndi? Mbak Lurah sik. Aku sing nampani. Eh! Mbak Lurah sik, Mbak Lurah sik. Mbak Lurah sing sing nom sik. Mbak Lurah. Pak Panito. Ingkang nem. Ga ono goyangan. Anu menika spesial kagem Mbak Lurah sing nem tiambak kula paringi goyangan ping 3 mawon nggih Mbak Lurah. Ya, ngono kuwi kudune kok lak dikae iku kaya goyang. Omong ono pira-pirane genahno. Ndak kan Pak Panito selak tak adang kene. Iki dan cak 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 cak. Pak Panito ki wong cak cak ora ala omah. Cawang. Pak, Pak. Pak, mboten usah sak tase, Pak, mboten Pak. Eh, iki lho benar iki lho Mbak Lurah iki lho. Mbak Lurah iki lho.
durasi. Tiga kali Mas Mer. Tiga kali. Jenengan Eri Mawan Priko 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 jenengan Priko. Pon Priko Mawan jenengan ki. Tak slowen tek menan Mas. Sing isine kancane Mas. Spesial buat Pak Lurah telu Mas Mer. Ayo. Luar biasa. Yo. Langsung dijekuk metu duit. Sak goyangan 50. Alhamdulillah. Sira 100. Mbok sak goyangan 100. Ya wis. Wis ngisi-ngisini ketua. Hei, koordinator. Melo sapa kowe? Koordinator. Iki melo aku. Eh, sudah. Hei, bendahara. Nggih. Arek dong, ya arek eru tok aku. Balurah nomor 2 maju. Asik. Nek omong ono sayang, njaluk ping piro sayang? Ngersakaken berapa kali Pak Lurah? Setengah. Masa selawe. Yo. Setengah jan mek gur selawe. Ya setengah gur. Ngono tok. Pinten genahe pinten? 3 Pak nggih. 3 nggih. 3 napa sekawan? Loro setengah. Loro setengah. Iya. Berarti kok sing eri mek mandut ngono to. Atau selawe berarti. Jangkrik. Pendapatan menurun iki sing lurah iki. Kasih di Ciro. Alah. Setengah Pak. Setengah. Terima kasih. Kontan. Min. Hei. Koordinator. So, aduh, satu min selawet ta. Jane dagelan pemuji kari to. Aku ki mung genahne. Balurase. Balurase. Sik tak celuk. Sing nomor 3. Ngersakne ping pinten? 3 mawon. 3. Utuh 3 utuh napa? Utuh nggih. Utuh. Papat. Oh, papat. Papat utuh saya. Seprapat iki mugur maknil ngonten lho, Pak. Kowe aja ngising-ngisin aku. Ndang diget nek. Diget no tak sing penting. Aduh. Telu seprapat. Weh. Mir. Ciro lu. Lah. Hop. Sing mburi mulene kok. Pak, telu seprapat. Alah, selumayan pendapatan bengi iki. Pak Bos. Maju Pak Bos. Asik, asik. Jenengan ngerti. Sik, sik. Bener. Leren, leren. Lah ngomong 5000. Leren. Bos besar ngetokne 5000 ra sida. Aja ngono ora. Kowe aja nesu ora oleh ngono kuwi. Apa bos besar kok 5000? Piye carane iso ngakeh-akeh rayuan dengan yang bagus. Ayo kene. Pak. Lah, sing alus, sing alus. Teleng. Ayo, joget sing apik. Ngersakne pinten, Pak? 4,5. Mboten kirang, mboten kirang. Mboten kirang. Dijajal sik, jajal sik nggih Pak, 4,5 nggih Pak. Kagene 5. 5, 5. Oke. 50. Ayo 5 mer. 5, 5. Asik. Ho. Oh, oh. Wah. Siro Rupatno. Nuwun sewu damel jenengan Pak, kula tambahi gangsal welas. Ayo. Pun Pak. Ya tambah yang 11. Niki kortingan, Pak. Kortingan, Pak. Tambah 15 niki. Sebab sing nanggap iki jajal kowe kuat ta menan tak papani to. Apok. Apok. Yen no. 15. 15. Iki sing nanggap iki Pak Panito. Asik. Pak, kuloman, Pak. Kuloman, Pak.
Jarene, Pak. Saiki mau nantang. Sayek tet, sayek. Bakulane wae dhewe sayek, sayek. Bisa kuat apa ora? Nek ora kuat ora dikeki lho. Aku gale pala iki mau 20.000 enggak kuat to. Enggak nyucuk karo lek pijet. Emah, Pak. Enggak nyucuk nggih pijet, Pak. Tadi pinten, Pak? Selawe. Mati ya. Selawe. Pinten, Pak? Selawe. Jenengan Selawe lho, Selawe lho wonten pinten? Wonten pinten Selawe? 2500. Selawe. Jaluk Selawe. Mau nantang, ayo. Selawe. Selawe wis lho. Pinten, Pak? Kuat. Selawe, Mer. Ya. Selawe. Selawe, Pak. Bongko. Iki kok mulih lho mlakune ngene, Tet. Yang digoyang Selawe, yang digoyang. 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 Kuwi jenenge rezeki matur nuwun panita sing alon nduk sing alon niki boyo irasane ra karo-karoan mosok ya 10.000 to bos iki lho boyo kaya pedhot 10.000 mbok tambahi 5.000 bos ya wong Pak Panito iki wong api mayan wong apian Pak Panito iki wong alon yo nek ngomong sing alon nggih kowe mejane cahwemu do nyapo lho doan iki do nyap sing sayek sapa sing dikeki sapa tapi iki namanya keserusan itulah namanya iso ndadekne tenaga sing barokah lah yo ngene iki barokah apa ya bosok kuwi to he wong iki ora mung dhuwit tok sing diamalne ngono lho tenaga apa Pak Bos iki ya termasuk anggota Pak Bos kaya ngene iki mesakne iki kudune sing matur nuwun kowe kaya ngene iki diundang rene iki matur nuwun ora mung nggih nek ditambah njaluk tambah nek njaluk Pak Panito 5.000 neh modar kowe 5.000 sing penting iki ditambahi sebab dina iki eksindok iki ulang tahun sing ulang tahun 7 tahun rumah aku sing penting ditambahi sing barokah Pak jenengan ngejak geger kali kula geger napa pripun Pak jenengan sukane Pak kula mboten trima wis tak omongne tak omongne niku bocah-bocah ra nyapa-nyapa kok jenengan sangon ya kepen aku go 20.000 ora trima aku saya Pak geger monggo geger teng mriki mboten Pak niki nek ngamuk mangan kabel lho Pak ampun Pak niki kalau wingi teng Rembang mau anu napa niku mbadok genset kalih Pak niki kalih niki Pak nesu niku rasa nesu tak tambahin nah Pak Panito wong api senyum ayo senyum ora tau jar Pak Panito iki piye Pak Panito wah siap Mas sing langsung ditambahi lah ngene aku lho 2.000 nah kena engko tuku permen wis aja aku apian ora tak lah diomongi yo omongi kuwi nyapa kok malah nyanyi balonku nyapa kok nangis malah nyanyi balonku nyapa nyapa 24.000 yo ikhlas kok kowe iki ikhlas kok jenengan ngono yo mentolo to Pak walah aku pengatur nggih matur nuwun Pak Panito wong kok wis wong iki jenenge rezeki iki disyukuri kok iso Pak Panito jane bagus ora ukur kok kenikmatan Gusti Allah apa ae kudu disyukuri lho Nduk sampean sapa ngerti mari ngene ditambahi apa ora diitungne lho. Sik diitung. Heeh. Lah iya. Nggih sing sabar. Mesti ada bagian. Separone lari-lari mboten napa-napa. Nggih mboten usah genep rita Pak. Separone mawon. Nggih. Separone. Liyane tak wae pisan-pisan lho. Sampean bolak-balik. Bolak-balik lho. Nggih, nggih. Ora terima-terima. Lah iya. Terima. Ha, wis ping pira lho lak kakek iki mau. Ping pira. Nggih, matur suwun Pak. Tigang dosa kali. Nah, kowe ditungne, ditungne. Lho, tiga lho. Kasep kowe. Kasep. Kasep. Pak Panito wis ngene kowe grundel ae. Kurang tepat ku.
cepet. Wangi sing cepet Pak Panitong ini langsung tek lang grundel kena liane. Ya ora. Bu, Ibu. Ibu eteng pundi? Ibu e wasul. Kondur. Lah, kok gitu. Matur nuwun Pak Panitong. Lho Pak mboten usah disaki. Kul Pak. Pak. Pengen apa to wis kula? Aku urung sing abang-abang tak aku ungu karo sampean tak ceritani. Pripun, Pak? Udeng udengku. Nggih. Nek udenge Mas Kuntet dan Mas. Iki ada kelebihannya. Niki nok pripun? Pak. Ana swara tanpa rupa. Cah cilik Pak. Pripun, Pak? Rene Masel. Pripun, Pak? Kok sampean bedhek iki dirijiku pira? Nggih. Nggih. Pira? Kalih. Salah telu. Kok iso sakti ya? Rene ne. Aku nek dikae duwe kok dadi sakti ya. Urung bar pira? Awakmu pira? Iki pira? 3. Lah, siji. Wong sakti. Awak dikae duwe ya tadi ya. Kula, Pak, Pak. Iki gonen obok-obok iki. Nih, Pak. Iki pira? 2. Lah, iso mergo nggo udengku. Jajal, Pak. Jajal, Pak. Kula, Pak. Pak. Eh, ora jajal. Kene tak ge. Tenan, kok iso. Tenan, Pak. Iki pira? Setunggal, Pak. Wih. Oh, iso sowek te aku jangkrik. Iso lho. Iki udeng. Jajal, jajal, Dok. Jajal. Maju, kerto maju. Aja dicoba sih. Iki pira? Gangsal, Pak. Oh, salah. Luhur, jajal sih. Pira? 3, Pak. Wih. Langsung ya pas. Coba, Pak, Pak, kulo jajal, Pak. Langsung pas. Waduh, Pak, kulo jajal asal, Pak. Pak, kulo jajal. Kok iso koyo ngene, Pak? Asal, Pak. Cek, panas utekku iso. Nek tenang, Pak, kulo jajal sepindah. Mesti heran, Pak. Nggih, jajal, Pak. Pak Panito kok iso sakti. Cek. Iki pira? 6. Leru, Pak. Kok dadi loro iki, Pak? Lah 6 angel kowe tanganmu. Pak Panito iki luar biasa. Pak. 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 Alhamdulillah oleh. Matur nuwun. Matur suwun lho nggih, Pak. Ini harus segera turun karena Pak Lurah Doremon itu sudah gini-gini. Oke, siap, siap. Matur nuwun Pak Lurah, matur nuwun Pak Panito. Terima kasih. Mriki nggih. Matur nuwun Pak Lurah, tetap sehat. Siap, siap, Mbah. Semoga tetap sehat. Oh, kapan-kapan. Berarti saya ngurung ning kelurahan wong telu iki lho sing ngurung aku ning kono. Rin. Asik. Iki ulang tahunnya Exindo yang ke-7 tahun. Mudah-mudahan Exindo tetap berkembang, tetap maju dan bermanfaat. Hari ini hari yang kau tunggu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Sehat selalu Bapak, silakan duduk kembali. Masih ada Mas Hengki, juga ada Cak Blangkon pada malam hari ini. Masih kita tambah lagi setengah jam untuk Anda semuanya yang ada di sini. Jangan beranjak dulu. Cak, Kuntet, siap Pak Bos. Terima kasih, sehat selalu. Besok kapan-kapan kita ketemu lagi. Iki sik tak hibur masyarakat sini. Niki tesih wonten bintang tamu yang banyak sekali pada malam hari ini. Apalagi bintang tamu wah yang dari Jakarta juga datang ke sini, yang dari Jawa Timur juga datang ke sini, yang dari Surabaya juga datang ke sini. Siapa lagi kalau enggak pesinden Pak handal kita? Kula dereng, Pak. Kok ya krungu? Lah aku telat lho, Mas. Lah aku mau dadak mampir ning gone anu Mbak Lungkut Kenci kok. Lah yo ngerti. Pak Panito arep mudun kok ya munggah. Matur nuwun Pak Panito, sukses selalu untuk Exindo. Ulang tahun yang ke-7 tahun. Iya, Mas. Dongamu apa? Dongaku Pak Panito nanggap neh. Amin. Sing penting sehat lahir batin. Sehat, keluarga Exindo sehat. Tetap berkembang, amin. Tetap maju dan bermanfaat. Amin. Bagi semuanya. Amin, amin. Siap. Matur nuwun. Jangan pulang dulu karena nanti ada door prize satu buah mobil. Apa, Pak? Iki kanggo masyarakat. Sopo?
mobil cilik sama Tamiya sih. Oke, oke Pak, oke. Turun, Mas. Turun, siap, siap. Luar biasa, masih ada sinden yang luar biasa pada malam hari ini. Wah, ini lautan manusia, Mas. Sudah 3 tahun saya enggak kesini. Kamu kesini, Mas. Mas Kundet. Mbah. Aku enggak ngerti. Aku enggak ngerti. Masa enggak Mbak Dami itu ya. Kowe iki lho mengasi apa nek gene Exindo 57 lo kamu kasih apa? Apa kesan dan pesan untuk Anda? Apa? Doa apa yang terbaik untuk Bapak Panito, Panito dan Exindo karya ayam semuanya? Karyawan semuanya. Untuk yang pertama, untuk terima kasih banyak untuk Pak Panito sekeluarga, untuk Exindo sudah menghadirkan Guyon Maton ke Desa Ngluyu sini. Semoga tetap jaya, tetap sukses selalu, dan Amin. Untuk warga masyarakat Ngluyu dan sekitarnya tetap diberikan kesehatan, Amin. Keselamatan, rezeki yang barokah, Amin. Lancar nyambut gawe ini, Amin. Pokoknya untuk semua masyarakat kita kasih hiburan malam hari ini. Nyanyi, nyanyi Mas, yang bagus. Oke, apa lagunya sayang? Balonku ada 5. Mati. Aku campur sari lho, ngoh-cengoh. Campur sari, Mas. Balonku ada 5. Nyun ting-tingane, Mas, enang. Sopo iki? Sopo ngok iki, sopo? Anu, tindingan kendang, Mas. Tindingan kendang. Ora aneh lho, Mbak, tindingane ya gamelan. Oh, gamelan, Mas. Iya. Pelok, Man, pelok. Pelok. Urung-urung wis jenggong. Lho. HP-ne Pak Panito lali. Pak. Sampun, yes, sampun. HP-ne lali Pak Panito. Nggih, Mas. Matur nuwun Pak Panito. Wis dikaei barang mutar matur nuwun niku, Mas. Lah iya to aku jenengi wong berterima kasih apa ya ora oleh. Oleh. Mbak Lurah montek pisan. Wis. Mbak Lurah 200 mungkin. Iya, Pak. Lurah Pariyono lho. Iya. Jan iki Lurah Nowakal lho, Mas. Lah mosok tahu aku dijak dinepne ning hotel Nganjuk ngono. Seminggu ra diapa-apa ini belas. Karena Mbak Lurah Pariyono. Iya, aku akhirnya torok to bayar hotel. Wedoan pekok ngono nekat. Dina minggu sing tak tundur. Kowe ning tawang mat. Benedin, rambung desa dino ngono wis ora apa-apa. Nganti lingsir srengingit. Ben nyanyi ngono kuwi lah jane seneng ngono kuwi. Wan, basmu gegeden. Kowe iki lho nyanyi apa? Ya tapi ora cocok to pelok kan. Lah kok nyanyi wae sing penak wae dadel. Kene iki modele lek dangdut iya. Iya. Lho klasik iya njajal lho tak tuder. Pi Selindro mana? Selindro Mas. Sepon. Dat sepon juga. Sepon. Asli no Mas. Lek kemari ke Thailand ini. Nyapa? Yo nyontek ini. Ki. Oh solikin. Silikon. Iya silikon. Tak suntik mburi sing mlembu ngarep. Akhirnya aku melaku ngene. Iya. Coba. Sri Huning Mustika Tudir. Labu tris tan sapa yo mateh wang raden mirat modhe wis prasaja anandang bran lho rambute metal nek rambut layak we. Ayo, nyumbang sing api aja. Ada yang krik. Buat tekuk-tekuk dasku. Ayo, iki ini sing kleru. Tad buat cepat. Kleru. Kareting sih. Ojo sembrono. Gue ngerti perannya gini. Dirawi Pak Kapolres jajaran kepolisian. Ya. Aja sembrono. Rumangsaku aku mau wis didhawuhi karo Pak Kapolres. Rumangsaku. Iki lho didhawuhi karo Pak Kapolres. Kon mara rene iki beteke sosialisasi.
Untuk warga masyarakat Ngluyu dan sekitarnya, yeah. Himbauan dari Bapak Kapolres Nganjuk, kalau mengendari sepeda motor harap memakai helm. Berbunyi klik. Begitu muni berbunyi dah trauma aku masalah helm. Nanya apa? Aku numpak sepeda motor orang go helm dicekel karo Pak Polisi. Lah ya ora mungkin no, dah dicekel orang. Dicekel piye to orang nganggo helm langsung ditilang. Ditilang awakmu? Anggir aku tuku helm. Tak nggo helm panggah ditilang. Lho, iya ora. Lho mas nggae helm kok sik ditilang. Helme kok tak gawa sepeda motor ora tak gawa. Oh, ya wong gendeng mikir wong aku. Wong ki mbok kaya iki lho. Lah aku ning ngarep ngono geger karo wong. Masa? Lah nggone pertigaan gondang kan mas. Rame. Mbok tabran mbok iki digerobok wong sak pirang-pirang. Lho terus aku liwat rene penasaran to, bah aku arep nyedak ora iso wong sak mono akeh. Akhire aku ngomong niki dulure kula dire tibae pas cedak tibae kirik te masing mati. Tah tiwas aku ngomong dulu. Berarti keluargane kirik. Gua rumah saku. Uang itu yang nembang itu yang bagus. Sing enak mas. Contohnya sing nembang koyo aku mau damel Exindo. Exindo. Nembangi sing apik, Mbak Yu. Iya. Yeah. Oke, mas. Mbak Yu. Iya. C. Iya. Loh, ku antara C karo minor to. Iya iki lho, pas. Mbak E, iya, bukan ya? Bukan. Oh iya. Yen aku gila yen aku ayo yen aku kangen lho ndi yen aku kangen karo seliramu tak elus-elus jengat fotomu ning dompetku yen aku dur yen liwat aku kelingan aku nek dhuwur iki mesti bablas terus lho mas alah duh nadamu kurang satu loro ya mas nadanya satu loro satu lore iya mas yen kangen nyawa resetika iki apa? Kowe iki nyanyi apa? Satru loro nyanyi apa pengen gerugoh kowe iki? Satru loro ora ngerti penyanyi Banyuwangi heh sapa? Satru loro Saiba sapa? Sapaat Saufa Iyen kangen ngomong kangen rasa tukaran ae mbok piye maneh hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran hati aja ngece karo wong randuwe iki lagune goblok iki saiki ora apal kowe caca iki lho sing grogi caca labemu sing larmu iki sing lagu iki sing nah kaya iki lho kaya bintang tamu setok iki lho lagune apik iki tekan sapa nek Indosiar Pak oh Indosiar sapa Bapak Panito iki penyanyi ngadirne toko Indosiar. Indosiar. Oh, menghadirkan artis dari Indosiar. Indosiar apa? Nganjuk. Indosiar Pak lah sing iki. Nganjuk terakhir Pak, nganjuk. Sik to. Hei, bintang tamu Indosiar apa? Nganjuk. Iki MC-ne, dek itu asisten. Oh, lanjut. Asistennya Pak. Manajere. Iki ya ampun, Pak. Terus dinas. Lah, terus dinas teng Sekda. Kadang-kadang kok iki meh iki sapa iki ajudane sing saka industri artis e kuwi artis e ajudane artis niki mangke pripun Pak standar sekarang ya sekarang juga oh iya tapi mohon maaf artisnya masuk angin Mas iki manajer model piye mosok ngentut sithik enggak iso
masuk angin ini. Masuk angin masuk angin. Boten dikeroki wau. Dikeroki mawon. Tak keroyo les paru Mas. Terus sampean celuk iki mau. Sing dikeroki apane koyo les paru iki lho. Enggak tapi harus harus ke sini nanti enggak. Kudu saiki, Pak. Harus sekarang. Kudu saiki. Iya. Harus sekarang. Sekarang. Ya opo sih artis gue mengrek. Iki manajer kapotol lho. Kleru ae dek kleru. Napa, Pak? Iya, Pak. Pak, lho. Pak, niki lho. Mriki lho. Aduh, iki manajer apa bakal kopi. Pak, kleh. Aduh, piye, Pak? Napa? Sing saiki njaluk kroan maneh. Ya ndak, Pak. Sakniki mawon didalaken. Jenengan dalke sakniki. Niki pun dinton si masyarakat Melayu. Wis metu ket, Pak. Melayu. Pisan. Artis gue wis metu. Nanti, nanti. Nanti. Aduh, kleh. Oh, berarti musiknya biasanya. Musiknya. Vendor saya mintanya musiknya dulu. Iya. Rock apa semi dangdut apa ya apa? Cainnya Mas. Cetok. Sampai ini jari manajer piye. Mesti ini lah yang ngerti artis ini. Artisnya mau menembang oh, apa, nyanyi apa, lagu apa. Sembarang iso. Artisku sembarang iso Mas. Oh rock ya? Rock biar so. Beda ya. Oh. Ya cah. Musiknya mau ya. Sing vendor saya mau yang minta tadi. Yuk. Yuk. Langsung dari Jakarta masih bersama Cah Blanko. Mas, minta ibi. Iki ngomong-ngomong jalan dangdut. Rock mas. Rock. Rock. Mas nyanyi rock lo mas. Urasa biko. Ojo dirubah koplo. Mas, liru. Liru mas. Sabar, sabar. Iki. Sabar. Pemusik, pemusikin redek. Sabar, sabar ya. Sabar, sabar. Dek Rocky. Yatus kondang. Bareng-bareng. Stop. Mas, ngejak gelut tau apa ya mas? Sabar. Iya, kenapa? Kenapa? Kok sebablas terus? Mas Yute kok intro ya was pisan toh ya wis. Wow, mas. Ya kira ngomong ya. Ya kira gelom jelasnya loh, Cak. Groki. Rek, pisan toh. Wis, Jakarta loh mas ini. Pisan toh mandek pak ya. Pisan ayo aja terus bablas. Sorry. Kira jelasnya mau. Mas, pisan. Indah bening mata. Hebat, penyanyi ini sampean hebat pak. Penyanyi ini luar biasa. Pak. Jere nesu. Ajur. Pak, cahe suarane, Pak. Cahe, Pak. Apik. Suarane apik. Suarane cahe. Suarane apik. Musik luar biasa kamu. Jane ben apa to? Ya ben bosok. Wong edan mosok nyanyi pisan tok iso mandeg. Ngene lho, sampean iki nyanyi iki sing enak ae, aja sing pop. Kan wong kene kan yo ora ngerti lagu sing bisa yang umum dihafal oleh penonton apa lagu masa kini. Iya dong. Nadane apa? Wong kok ngene kok dibaceng-bacengke maling-malingke ya mesti batang
sampean iki iso nyanyi apa ora to? Pak, piye? Piye ini penyanyi ini sampean, Pak? Kowe jaman aja sembrono. Oh, dikasih keliru. Iki lah iki bisa sampeyan lho. Nyanyi iki mbok sing penak to, Pak. Sing enak, Mas, sing enak. Dibanding-banding iki. Terkenal ning apa, Pak? Cek biasa nyanyi apa? Masa alam biasa jalu dicontoni. Mas, Mas, Mas. Iki sapa iki? Manajer. Jadi ngomongin manajermu. Kenal ae ora om. Iki piye? Jajal. Nek lagu sing apik apa? Biasa lagune iki sapa? Tak contone sing apik. Ya. Apa? Nek nang Jombang mampir ke Patian ono kelut. Modern, Pak. Modern kok iso jula-juli. Nyapa jula-juli? Duh, jaman sekarang. Iki jaman sekarang, Mas. Jula-juli zaman sekarang. Oh. Zaman sekarang. Sing ndak mesti sing lagune sing pop. Sing niku lho, Pak. Lagune sing pop. Nah, contone jajal sampean contone. Nah, contone. Iki lho. Rumane aku kepengin tak rungok. Lagu pop, lagu penyanyi. Dari barang koso. Wong artis ya diseneni. Kami ini cerai. Oh iya. Ini kapan nyeneni? Iya. Lagunya apa, Pak? Eh? Pop no kini. Pop. Dari pop dong. Iya. Coba 3, 2, 1. Nenang Jombang mampir ke Patian. Ono kelut. Pak Yat. Pak, mari kita. Sama nggak pun sepa. Niki setrum lu, Pak. Niki sama cekel. Iki nembangi sing apik. Ini buat Exindo dan buat warga Ngluyu. Okay. Kita nembang sarang-sarang bareng-bareng yang enak. Iya, Pak. Okay. Lagune C. C. Ketika semuanya. Enak wedok sak sebelah sak. Duduk intan mana ya? Ning ndi? Kiri kiri. Tak kei wedokan. Tak kei aneh, tak kei wedok. Jaman ben aja. Iman lho nek ora ditok. Iman sampean ora tok ne. Iki ayu cak lek iki cak. Intan ini nek ora ditokne iman. Sampean sing anu mengenalkan penyanyi saat ini. Iya. Cantiknya Jawa Timur. Yo, MC Nono. MC Nono. Eh, butuh kanggo brengos no. Model anu, model daerah masing-masing. Daerah masing-masing. Kene, Dik. Sing. Nadane C. Ah. Yen aku kangen karo sliram. Karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Sayang, ngomong ke dadi pacaran, Den. Sayang. Alah. Iya, sayang. Betapa cintanya diriku padamu. Dimanapun kau berada, aku tetap di hatimu. Alah ngapusi. Metengo. Urung tak apa-apa nih metengo ini. Ayo, itu. Iya. Oke. Okay. Yuk, langsung saja masih bersama Guyon Mas. Oke. Okay. Enak awake dhewe yo. Yen-yenan yo. Ayo, Yen. Ayo, Tan. Asik. Guyon Mas. Undet sana. Mempunyai dompet arah semuanya naik ke pentas. Yang isinya kotak ya. Ini yang kehilangan kotak atau dompetnya. Ada yang bertengkar ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Yeah.